Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinal manusia. Yes, mengembalikan fitrah orisinal apa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Disampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glege. Paham ya? Asal tidak sama sekali, pulihnya itu sama. Nak ngoten tiang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Yes, tetep nopo? 50-50. Sami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok, ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kaya pedang kon perang, niku tetep nopo 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak rabu kok blas dredeg-dredeg karek mbacok, paham ya niki?